pagi janji. Nah, ngapa nggone kang tamol kongkon sawer kanggo majikan nom Kajeng Herman, kanggo bos Katar Yayu Sapa, mamai Amdan pengen disaberi ninok nenti kamenji kana bos Taiwan, Mama Yamdan, Mama Yasin, kakang ngenteni balik sing luar negeri nyupalai janji sehidup semati. Nah ngapa sirah ningkari kanggo pengantin spesial tuan rumah ibaratku dimet manise bae dibuang ampase dijokot gulane mini asmira kecewa itu hajat oh sungguh kecewa. Ibu tuan rumah, ajar ece nok nenti, nok penganten, bos Taiwan, bos Taiwan, bos Taiwan, ajar ece, bos Taiwan, Kacung Amdan, ora sok ngabari Cung Amdan, angger di sengiti balati. Cung Amdan kurang apa nih sirate gawe lara mau pasti Cung Amdan ibu tuan rumah siapa kita kalim ayai kalim wong bulak wong bulak wong bulak wong bulak wong bulak wong bulak ayai kalim ketubuh ningguri set ning ati kang tamur ala pengen ditunangi mesuki kakang nuruti sirate ga gawe lelara bapak Badil karo bapak Sasa kakang Kacung Amdan balik sing luar negeri Cung Amdan ngupangi janji nok titik sehidup semati nok titik ngapa nok titik ngingkari ibu aja bos Taiwan nok nenti aja rece ibu Susi mime tuti mime tuti mime tuti mime nok neri nok neri nok neri nok neri ketugu ningguri nok neri ngesete ningati balatin semene sayangi wong larat kakang nuruti wong larat sirate gawe lelara bos Katar Kang Yasin Bapak Yasin, Bapak Yasin, Bapak Yasin, bos Katar, bos Katar, bos Katar, bos Katar, bos Katar, Mama Yasin. Debuku ningguri, nyeset ningati, balatin, semene sayange kang tamol. Nok neri tegalah
ning wong larat, ning wong larat kagak enteni balik sing luar negeri bos syarat. Lupa lagi janji bos syarat, sehidup semati wong larat wong bulake gedhe. Ayai kalim, ayai kalim, disambung masih nang masih ayai kalim, ayai kalim, ayai kalim, alim, alif, ayai alif, ayai alif, ayai alif, ayai alif, ayai alif, ayai alif, nok titi, jadi kuning buri nok alif, ngeset ngati nok titi. Semene sayange nok titi, kurang apa nih bapak sasa karo bapak adil, gawe kecewa bapak sasa. Bapak sasa nok titi tuan rumah kanggo bapak Yasin bos Qatar, nok neri, nok neri, nok neri, nok neri. Ora sok ngabari anggar disengiti mimi amdal bati nok titi, semene sayange kacung amdan, kurang apa ne kacung amdan, kakang tega gawe kecewa wong bulak maning. Ayai alip kakang ngenteni ayai alit balik sing luar negeri, lupai janji ayai alit sehidup semati. Ayai kalit nang apa wong larat ngingkari wong masih kan wong larat, wong larat.